langsung ngepet. Mugi konco Pak Jono, Mas Arsito Ito, Dewi Wiwit. Rizka Moriska. Pancen nek kon gayeng iman nek kono kae yo. Hae bagiane sinten menika? Kita ngibeng nang kono ya. Pada kancil ke sengaja ndelik kae. Dedek, kita muter-muter ora iki. Oh, Mbah Kidang saiki jenenge. Lah dek ra nganggo bancaan, aku ora diundang. Cil kancil. Mbah Kidang jare. Mbah Kidang saiki jenenge ya. Yo. Pilihanku mripat biru pamriye.
panjenengan kok ya apik temen lho Pak. Jenengan kok ya ngerti kode-kode kita ngoten lho. Ha, Pak, matur nuwun ya Pak Yono. Ade, Dedek mau. Sembah nuwun Pak. Allahu Akbar. Ya Allah, Ade, Dedek belum. Matur Sembah nuwun sembah Pak nuwun. Yono, berkahnya Pak Yono. Warga Lampung, Palembang, Warga besar Lampung, Palembang. Semoga. Nggih. Nah. Keluarga besar Lampung, Palembang. Bapak monggo. Bos Parjan. Dari Palembang di sana. Malah nang arep salon. Yo Palembang, Palembang. Palembang ayo. boleh. Ini campur sari jelas nada tidak hanya lagu-lagu Jawa, Palembang pun Palembang juga ada. bisa Hei. melatih karangan. Ya. Biasanya Palembang tuh Mas lagunya Dino. DJ. Ya. Keluarga Palembang di sebelah Gapura. Ayo Dek, yo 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 Palembang yo. mana Palembang? Ayo yo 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 yo. Iya. Ayo yo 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 yo. Astagfirullah. Pilihanku meripat biru meriah. Tiga kene. Sing loro apane Pak? Alhamdulillah. Mas Ambo tak disurati. Monggo. Wilujeng siang. Lagune Tawang Mangu, gak lali janjine to Mas. Ora. Ora lali. Mas Ambon, apa sawernya transfer aja ya kayak kemarin ya. Saiki Oh, beri. enggak apa pucuk Mas Ambon. Dhuwur Digiring. pian Biji. Udah, baru satu. Alhamdulillah. Geser lagi. pucuk gunung Matur nuwun Pak Nggih. Monggo katuran sugih. hari terbenam hari mulai malam terdengar
Saya atau Taman Juruk, yo. Pak De Surati. Aku mau Buat ke tutup Timur bola, tutup geng nanti kita. setelah ini diramaikan ya mas. Buat tutup gengku meneng oh. Pak De Surati Taman Juruk. Monggo Pak De Surati. Sanerek Besarkan
ngrasake nopo mung sawana Haji, Pak Ji. indah duta sono Papan meyasi Budo lamudi Sing tua-tua melingi Ojo nganti lati Sing tua-tua melingi Ojo nganti lati Alhamdulillah matur sembah nuwun Cici. Pak Barjan. Bukel ganteng dhewe, bukel bagus dhewe, bukel pinter dhewe. Yanto ganteng dhewe, Yanto iblah-ibli, raja wali. Pancen oye, jelas nada di mana-mana. Ayo dan digayengke, jelas nada campur sarinde. Monggo Mas Ampok. Mbah Kang pimpinane Dik Bugel MCD. Monggo keluarga besar Manggarai bergoyang bersama dengan jelas nada. Monggo Pak RT. Yuk. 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 Monggo menjejak jasa Bugel Mania. Ayo nyewer-wer Ayo Ijan yang kerja. Monggo Mas Supri yo. Ayo ayo. Asa windu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Aduh wong ayu bebujanku. Aku susah mau pengen ketemu. Manggarai, Pak RT. Mangga Pak RT. Pak RT marang ngadeg. Yo Pak RT. Mbak Markun. Ayo Mbak Markun monggo.
Wardoyo. Tuluke celuke Pak Haji Parmin. Pak Haji Parmin monggo. Kablase si kucing. susah Nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Ya mong sira tekan bisa bali. Pak Haji Parmin ku nanti ya. Sugeng Rawuh keluarga besar saking Kapuk Cengkareng. Mas Wakidi, Mas Marno sebanya nggih pada setu komplit, Pak Joko muncul. Lah niki Mas Pardi saking Manis, Dik. Marung. Kucing. manis sih Dik. Nggih monggo. Wo bablas ke manis. Nggih, ugi spesial kagem Ibu Suroto. Manis monggo tidak mriki Ibu Suroto. Pak Joko. Nggih. Aja sumelang wong ayu tresnaku Payadi. kira bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihku. Ayo ganas ngadeg terus utama nangke Mbak Ita Adikku tansah Opar semandeng mutiara petete lenteyone. ayo nangke Aku terus takoni Tahawimu tansah ngedek Sing teko jemput si kucing. Mau bengi terus mutang-atik tanpa turun hatiku tak sisikan amarga eling upah semanding mutiara petete lentir kuning. Aku mangkene romansaku teko milang sine Tahawimu tansah ngene sing teko jemput
Masuk nih. Mas Opo. Aja ngucap aku wis martobat Wong wadon. wong wakon ngendika kaya sing awan tak pikir kowe aja kuwatir coba ekonomi pikiran gampang emosi emosi pikiran gampang Haji Barwin. Wah, terus bener bro. Haji Jarno. Wah, terus bener Haji Jarno. Masih bisa nggak jelas? aja ngucap aku wis mertobat Wong wadon. wong wadon ngendika kaya sing alon tak pikir kowe aja kuwatir Gak serem ya. Manis masih. IBL. Spesial kagem masih Bu bersama Jelas Suroto. Nada garwane wong liya Ayo bosku. masih bersama tim ewer-ewer saking Manggarai wong ayu sing tak tresnani Wali. mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pemujan ati sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati tumbuk gawe lara Iki garwane wong liya apa manis? Ruane wong liya, Mbak. Iya, yo. Manisnya situ mboten. Sios napa mboten? Sios oke. Ayo Pak Tris. lepokke, Bu. Dereng telas lho, Pak. Neng apa iramu teku Gustiku. Cek Wiwi Mas Sugiono.
jantungku. Kembang latih ati mati aku naksir kowe. Pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti mas sampean senenge kono Siris-siris aku lagi copot kowe camane Arep Pak Tris ayo. dasare prasaja. Monggo Pak Ersine Pak. tidak bertulang pandai bersilat iku anake wong lanang jelas kalau iki Hei. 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 Manis. Manis sedek kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng sampai bawah dia gemoy. Yen mesem sampai bawah sampai bawah sampai bawah bisa ngerontokke jantungku. Mas Wargo. Mas Wargo. Kembang latih aduh dek ati ronce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Sire-sire aduh dek kulane Jawa manis ayu lan prasaja. Bablas nek akhir saking Manggarai tinggal katresnan Mas. Tinggal katresnan. Nggih, tinggal katresnan nggih sanggup kundur keluarga besar Manggarai.